Mama balik, cepet, penting. Nyapo kayak gini celak, celuk ning ladang iyu penak-penak malah kon balik cepet ki jane nek apa lho. Wis tak buru-buru. Nyapo jangan mamaku celuk ki jan. Kamu saja ya. Aku saja celuk mamaku soalnya. Malah nubur uang barang. Alah, mbah aku selak digoleki mamaku. Cepet, cepet. Anak iso apa kayak? Satu anak. Sini yang tahu anak iso apa kayak? Aduh. Kayak sopo kayak? Lah kok bonggolku malah dijukuki ngono kae. Lah kayak kira ditandur meneh kok. Woi, dinggo dhewe ke. Aja dijukuki. Wah, angel tenan ngomong-ngomongane wong kae. Terus ngene iki wong. Andak bonggol ngene. Iso bengak-bengok koyo aku ngono. Bejan. Kayak itu bonggol ini. Ramban. Semuanya melayu-melayu gue kepuk. Aduh. Itu kekepengan nih. Aku capek. Motor mah. Aku tak cepot. Tak tutup BE. Ini kalau tak tutup BE ini wongnya niteni iki. Terus nana oke. Oh kok bonggol teror kok yo. Bengak kok ya. Apa ngono. Alah. Wong wis lak teko malah. Sudah. Loh, jarang tenan. Loh, kok enek suara motor tadi bapak kundi? Pak? Bapak? Pak? Loh. Pak? Pak? Kok iso keblekan yo? Pak ya? Pak? Mak? Kayak ramban ki opo? Koyo. Duh. Koyo angkrang tok apa iki? Dihampit. Oh, lah wedhus iki bocah.